entekan duit. Wong ora kebal kebul. Iku nek Bratasena ngeten niku. Dereng matur napa-napa lho, sampe kok ngertos ngeten seksine napa? Iki ora nganggo seksi nanging kabeh wis padha ngerti nek Bratasena kuwi kerep dolan ning Sokalima. Nggih, kajengen. Ning kula badhe nyuwun paduka kedadil kalian Pandhawa lan Kurawa. Adilipun kados pundi? Badhe kados pundi panjenengan menika ngayom wonten negari Ngastina? Lho nggih. Menawi paduka ngayom kalian negari Ngastina, kedahipun panjenengan ugi mbantu dumateng kamuktenipun Angger Kurupati rak ngeten. Caranipun, lho, carane ya sampeyan kudu bantu kersane Angger Kurupati. Kudu bantu. Ha nggih. Tiamate, kula niku lilahi tangalan. Bab perkawis negari Ngastina niku kula sampun gadahi pangantep-antep ngeten. Foto jenengan mangke kados mawon. Mboten sakju griya bab perkawis pakartinipun Bratasena. Paduka namung pengin njaluk menawi kula kedah budidaya ngreka pejahipun Bratasena. Ngaten ta? Sigra pramana kunca sigra ngrakit nawang sasangka. Kacarian putra lamun pawekasan tinulu mungso kang kabang ranang anglebawaning kang Sinowati jagatnya kang kinareya momo nyuwun pangapunten leres menapa ingkang dingendikake sampeyan Pak Gondel Durna ning pangapunten kabeh menika kedah kababaring pakarti boten namung kandhek kok ning lati awit kula rumaos padukanku sampun dangu pindhanipun kados dene banyu kang tumpang godhong sinting sampeyan mung blundra-blendri nanging ora ana bukti lan nyatane. Weh, lah Durna kok ditanting. Ora ana bukti nyatane nyuwun pangapunten nggih Pati. Nyuwun pangapunten. Perkawis menungso dipun krenah patinipun meniku niku pakartinipun menungso. Nek Purba Wasesa bab perkawis urip nyawa niku sanes kula panjenengan. Menika sing purba Gusti Allah ngerti mboten? Menungso iki dikrenah patine kaya ngapa nek mboten didaneni utawi mboten mancine nggih angel. Melut nek cekel ya mrucut ilang kok. Kangkong pedhut pedhut. Melut ki lunyune ora jaman. Kampung nek wis dibacut lunyu ki njur mesti mrucut. Tawadane andene apik. Kok njur mung mrucut. Sampeyan kedah tanggung jawab. Tanggung jawab. Materi Bratasena siap. Siap ya. Ning pangapunten. Ketingalipun menika Bratasena badhe sowan mriki. Kersanipun sampeyan manten nggih. Pun bebas ten niki menika cemepak. Sarini wonten. Pacitan wonten. Sampeyan mangrungokke guneman kula kalih Bratasena. Nganti kula mangke pakarti kula menika beda kalian ingkang kuaturaken. Pun sampeyan ajeng hukum napa kalian Durna kula sakakaken. Ning pangapunten lho bab perkawis pati menika sanes kula. Kula namung gawe reka daya nanging perkawis uripipun Bratasena menika lah niku kantun Bratasenanipun nyeren. Tenan ora Mbah. Iku wis tak pasang kabeh mengko nek Mbah Dono ki ngapusi tak plotroke kathokmu. Wah, betrot. Lha iki mangko padake apa diplotroke kathoke. Wah, aku diplotroke kathoke. Ora nggo ngapa-ngapa ora apa-apa. Ora sak diplotroke tak mlotrok dhewe.
Bandul lagi ora aja betengan. Nek dikon materi dipateni tenang, diklenah tenang. Ya wis, ayo dari saiki nang mburi. Nek Bratasena tekan kene mengko dirungokke kaya ngapa nembe kawan dulu. Kang Dek Bima kena suyaka kedhang Bima. Kedhang Bima nyaur punaki. Ngandel ora? Ngeprak iki pasti pernah percaya to. Ingin tak kira ora tahu tanggapan ya. Sepan laran. Bratasena. Wah, dulu bapakku. Padha kanthi karo harga yo nggih, kowe ngadep ana ngarsanipun bapa. Wah, yo. Bratasena anakku wong degus, anakku wong bagus. Ora kaya sak kejakan iki. Kowe Bratasena lah kok tak sawang pasuryanmu, tak sawang netramu cukla-cukri ben mloro sari. Kaya-kaya ana bab perkara kang kinadi kang silinge jroning atimu ya nggih. Mula dina iku rasah nganggo wigih linga-linga. Plak kotang. Terus terang. Ana apa Bratasena? Wah, Durna bawaku. Persajan wae anggonku glipat-glipet ning Sukalima kene. Apa kowe ora ngerti kelawan sinatine Bratasena? Lho. Aja kaya ngono ya Bratasena. Sing jenengane menungsa kuwi nates. Ana tetembungan jeroning samudra iso dijajaki, ning nek atine menungsa sapa sing iso njajaki? Wah, jarane iku wong pinter. Wong pinter ki mung tata gelar. Nek umpama digulung sing jenengane nek wis digulung kuwi rapet ora kena disawang. Matur, sing cekak. Ana apa? Wah. Aku mung kepengin ngerti dununging anak kelawan wong tuwa kuwi kepiye. Sepisan. Nek kowe takut bab perkara kuwi, anak anungan ning dipanak kang mursid kudu bisa mendem jero, mikul dhuwur mandrajate wong atuwa. Bebasan tembungan opor bebek kudu mentas awake dhewe. Lho, kowe wong sentosa, wong anak sing duweni jiwa kang utama. Utamane anak yen iso nyuwargake wong tuwa kaya ngono kuwi. Wah, nek ora bisa kanggo ngopo sing jenengane anak ora bisa gawe kabecikan marang wong tuwa. Apa meneh nek anak wani karo wong tuwa, wah cinadak dadi intip ing neraka jahanam. Mulane kaya kowe iku dadi sekolah, di sekolah karo wong tuwa ya dadi sing pinter. Aja plong-plong kaya kebo. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi ya aja wani-wani. Nek ana tetembungan meneh sing jenenge berjer basuki ku mawa biya, ngono. Kowe arep basuki arep kepengin pinter ya biyane kowe kudu gelem nuku. Nukune wong sinau, kowe kudu sregep.
Keprasan ketentukan tetekan tekun ketekan Kang Siledya. Becedap. Wah, malah mumet po. Diulang entek. Lambene dewes kemara cedhak. Lho, ngono kuwi. Wong teken tekun ketekan bakal e. Apa kang dadi kaprepanmu mesti bakal kasembadan ngono. Wah, terserah. Kok terserah? Wes, njaluk apa meneh? Pak njaluk ngilmune Pendhita Dra sing kimpleng-kimpleng, sing monyor-monyor. Bebasan natah mendat Jinara Praset. Nah, gudange. Tenang kowe. Kowe arep njaluk ilmu kendangan? Menle nyuwuk titis. Lho, iki gudange. Lho, aku iki guru. Padake ora. Njaluk apa meneh? Wes. Tepaing kuntul ngayang. Bumi pinetak toya kinumpare. Sekarpine pe. Lho. Gudange. Semar mendem gonjang seret. Wah, sesuk. Lho, ajan apa kowe baca tekan kene iki aku lho kepengin arep mulang. Wis tenang. Wah. Ini arep nglargake wong tuwa kepiye? Lho, wong tuamu isih ora? Wis mati. Nek mati ya wis. Wah, dengkulmu. Aduh, ulah ati dengkul ke. Iki ning gocek ya Bratasena. Iki ning gocek ra. Bratasena. Nyuwargake wong tuwa kuwi perkarane mung gampang. Kowe duweni antep sing jejeg, ya. Dadi wong urip kalamun to ora ndi wong tuwa, nanging kok bisa digunani tumrap wong liya. Kuwi tegese wis nyuwargake wong tuwa. Umpamane, nek kowe gawe kabecikan wong, wekasane wong kuwi takon, "Wah, anake sapa?" "Wah, kae anake Pak Kemis." Mesti wong tuwa seneng, ngono. Lah, ora beda kaya kowe nek umpama kowe bisa migunani tumrap wong liya, kuwi wis nyuwargake wong tuwa, ngono. Luwih-luwih nek kowe bisa gawe pengeram-eram. Ora mung wong siji, nanging wong kang wong akeh. Wong kabeh padha greget, wong kabeh padha sumuyut marang kowe merga kowe duweni jiwa kang utama sing migunani tumrap wong liya. Lah kuwi kekudangane wong atuwa. Yen aku kepengin nyuwargake bapakku. Kuwi kepiye carane? Ana pandhita Karyawangsit. Pindha kumbang mangajabing bawang. Bratasena. Pamutahmu kuwi sak klimah gampang nanging ya abot kalamun to dilakoni. Ana tetembungan ilmu iku kelakone kanthi laku, lekase lawan kas tegese kas nyantosani. Umpamane kowe kepengin arep nyuwargake wong atuwamu, apa kowe gelem pitukone? Wah, ojo meneh mung nyemplung segara. Nadyanto mekaning pati bakal tak lakoni supaya aku bisa nyuwargake wong atuwaku. Bagus. Wong arep nyuwargake wong tuwa ora liya kudu duweni ilmu sing jenengane ngilmu sangkan paraning dumadi. Kuwi abot pitukone. Wani? Wah, Bratasena ora tau dewasa wedi marang apa wae. Ojo nek kok mung perkara kuwi nadyanto aku gelut karo pirang-pirang akuane. Aku tok dawuh supaya nyemplung segara, nyebut medhun jurang. Mlebu alas. Wah, aku ora peduli marang jiwa ragaku. Sing penting bakal kasebadan apa kang dadi setiaku. Nek kowe kepengin arep golek kawruh sangkan paraning dumadi, luwih dhisik kowe golek kayu gong susuing angin. Mamane ana wedi. Ana ing reksa muka gunung reksa muka. Ing kono papane kayu gong susuing angin. Nek kowe bisa upadi kayu gong susuing angin, yektine jiwa ragamu samengkone bakal
bisa kadunungan karo sangkan parani dumadi kinarya sarana kowe nyuwargake wong atuwamu. Wah, terang terwaca dawuhe Bapa Durna. Dina iki rasa kesuwen aku jawab pamit lan ngestu aku mangkape. Wau Bratasena manggawe apa? Lho, golek kayu gong susuwe angin. Lho, kok dituduhke wong kepengin arep disangkan parani dumadi, kepengin arep mati Bratasena lah kok malah dituduhke papane. Lho, engko dhisik. Papane iki mau ning gunung. Gunung Kembar. Gunung Reksamuka. Nger, Gunung Reksamuka. Gunung Kembar kuwi ning ngono, gunung ambil loro kae, Kamil Kembar. Gunung Kembar, Gunung Reksamuka. Lho, Dewate. Gunung Reksamuka. Arep Gunung Reksamuka kuwi gawat kaliwat-liwat angker kepati-pati babasanipun. Satu mara mati, jalma mara keplayu. Sampeyan mani mlebu ning Gunung Reksamuka. Yo, tak judoke. Mari mboten. Nek sampeyan mani mantapa teng Gunung Reksamuka. Wah, dadi intiping iblis laknat. Boyo Pak sampean kok sampean tak rung sapa guwa ngono karep dadi dalang. Dadi dalang laris ki ya sabane ngono nggo cermen. Nggo langsing. Wes ngebang kinatar. Iki sampean sing nglakoni kabeh wis ketrima urip sampean ora dadi mati, iso dadi ratu. Ratu kencing. Oh, makne cilik ratu kencing lah. Ratu kencing lagi apa-apa teman. Ya ngono kuwi. Saniki ngeten. Kula enteni. Enteni itu putih. Lebih diteni kanan iki ngeten lho. Nek sampean ngapusi lho mangke piye? Niki kembali ke awal, konsep awal. Kembali ke laptop. Laptop yang sejati itu adalah laptopnya Tuhan yang Maha Kuasa ngerti. Perkara pati urip Gusti ingkang purba. Dewate. Kula niku menggreka daya nek nganti luput ya berarti Gusti isih tresna kali Bratasena. Jelas? Dereng. Malah mumet. Pun di anu mawon di anu paman. Anu ditenggo mawon Bratasena nek mati nggih alhamdulillah nek mboten nggih wa syukurillah. Kok iso kaya ngono kepiye? Oh, liate Bratasena dipateni. Tenan lho niki. Pun sampean nang nunggu lelampahan mriki. Ngeten nggih, Pak. Niki gandeng mboten teng kraton. Kula kalian panjenengan monggo sumene sawetawis. Ngeras pantes kula menika niki badhe mahargya. Seneng-seneng. Seneng-seneng Bapak. Lho, syukuran jadilan. Syukuran jadilan. Sampean gadah grup jadilan. Wah, kondang kawentareng jagat. Monggo sak menika kula panjenengan manggih rahayu, rahayu sagung dumadi.